di ngapura dosane diangkat derajat. Lah bapak-bapak apa ya nggih nek macul niku nggih Pak nggih nggih diangkat derajate di ngapura dosane tapi niate kudu karena Allah ngoten nggih. Nah terus niku Rasul ngertos nek Fatimah keringetin drotes capek. Wis tak genteni Fatimah, wis sampean ngemongno anakmu. Gilingan gandum niku dipegang dening Rasul nggih Bu. Giling. Akhirnya napa giling Mbak Rasul mboten sanggup nih dicekel cek wonten wis wiling sampai entek gandume niku. Masyaallah. Seandainya niku mboten disuruh berhenti oleh Rasul gilingan watu wau lho Bu niku akan giling terus seluruh gandum sak dunia nek mboten diutus Rasul berhenti gilingan wau tetep giling sanggup deh alasane watune niku karena karomah Rasul mukjizate saged ngomong ya Rasul ande tidak engkau suruh berhenti saya akan tetap giling gandume Fatimah karena apa kula dengar ayat fa illam taf'alu wa lam taf'alu fattaqun narallati wa hijaratan nas bahasane batu niku benjing nah termasuk salah sijine batu sing mlebu ning bahan bakare api neraka. Lah saya ya Rasul takut kalau saya termasuk salah satu batu sing menjadi bahan api neraka. Lah karena saya giling gandume Fatimah mencari ridhonipun Allah, harapan saya masuk surga bareng jenengan kalih Fatimah. Terus Rasul matur, "Iya, awakmu termasuk salah siji watu sing masuk surga." Ngoten watu lho Bu saged ngomong niku. Damateng napa Rasul. Karena napa? Saking khidmate baktine dumateng Rasul. Ngoten ngene iku ayate. Wedi nek mlebu neraka. Watu mau wedi mlebu neraka nggih Bu? Apa malih kita to nggih? Nah, ngoten. Dengan demikian kita memperingati maulidipun Sayyidah Fatimah. Harapan kita sedaya mugi-mugi saged masuk surga bersama Fatimah kalih Rasul. Allahumma amin. Terus Fatimah niki nun sewu wau istrine sinten Bu? Ali nggih. Sayyidina Ali niku napa niku saudara sepupune Rasul. Berarti tesih sederek nggih. Nah niku. Lah Fatimah niku juga sangat suwayang teng keluargane. Teng suamine teng Ali nggih sangat sayang. Jenengan pripun Bu? Teng bapake sayang napa mboten? Saya nggih bapake. Nek kita sampai tiang